kanggo pengantin lanang, uga pengantin wadon, uga sedulure waris lanang, uga waris wadon. Mangga nanjak sing arep temoan. Mungkin pakai kursi ya, ya. Pakai bangku bukan tiarapan karo plasa kan. Oh ya wis ora apa-apa. Kok pengantin lanang seberang kulon, pengantin wadon seberang wetan kan. Teteh ini kira rada mundur Kang Mar. Arepan sawer pengantin alhamdulillah. Orangnya bocah-bocah aja pada ribut nangnya. Rebutan permennya aja pada pedusel-dusel melas. Mangga sedulure pengantin lanang uga pengantin wadon. Wis kumpul-kumpul. Kumpul. Wis kumpul. Bapane, biange, emboke, biunge, canggawarenge wis kumpul. Majikan-majikan. Majikane ning kene, majikan lanang, majikan wadon, monggo diaturi kangge Bapak Wahab sareng Ibu Rastina. Iya nih kan, maksud mah pokoknya nyakseni langsung, bener belum? Mimi Ina, apa cie? Sedurunge garap dilubaraken bokat anak ucap basa sing arep diomongaken. Mi ajeng lamun si Mi. Biang semene ning iringane bidadari nyekos sing lamun. Lah lulus pengerot. Mimi Rasina bokatan anak ucap basa sing arep dilubaraken sedurunge dikidung. Lamun ana milik arep ditanggepaken Dedeh Jawilem alhamdulillah. Dina kieu sampun laksana ya. Manusa ora deutang, dewa orang ngutangaken. Jadi kieu pengen dikidung. Pengen dikidung. Pengen dikidung ning dhuwur panggung Dedeh Jawilem. Barise aja nih kono Mi di baturi pemajikan lanang iki, majikan iya, lanang lang ke baturi. Kumpul nih kono kabe kaya tawon. Majikan lanang bakal sekarang MC bayar ora apa-apa dengan Anda. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia ucap basane Ma Ina garap dilubarakan nih dina kie. Bismillah sun ngucap asmane Gusti Kang Sipat Rohman kelawan rohi. Niat kula garap ngucap hidung pengantin sing di hidung pengantin lanang ugia pengantin wadon. Mugia rumah tanggane sing sakinah mawaddah warahmah. Rukun runtut bebarengan. Jare pengen Ibu Rastina ngucap yen besuk senok kelawan senang dadia ana jodoh. Pengen ditanggapaken organ tarling Dedeh Jawilem. Nyaksen sekian sampun laksana. Manusia ora de utang de warong atangaken bener sampun laksana. Sekar kintar sekar kentir kintar kintar kegawan ing angin kentir kentir kegawan ing banyu bubar luar. Oh
ana kukus ning dhuwur kono. Ana tangis kang nangisi, mugia senok kelawan senang jadi pandan waringin. Sing bisa nulung wong sing lagi butuh, sing bisa nalang wong sing lagi susah. Amin. Mugia senok diparingi panjang jodone, panjang umure, sing diparingi gede milik rejeki ini. Yen besuk senang kelawan senok diparingi keturunan, yen lanang jadi anak kang soleh, yen wadon jadi anak kang soleha. Amin amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nang kayu. Miinah sekelana beras kuning, duduk ngawur-ngawurakan beras kuning saksenana wong kene ya. Iya. Ngawuraken apes belaine majikan lanang uga majikan wadon uga ya, pengantin. Entas hajatan mugia sing diparingi berkah selamat. Amin. Diparingi panjang jodoni. Amin. Diparingi panjang umure. Amin. Sekar kentar sekar kentir. Kentar. Kentara kegawaning angin. Kentir. Kentira kegawaning banyu bubar luar. Iya nih anak coba. Aduh, pengantin lanang diawuri. Mesti diawuri dengan gaya. Alhamdulillah. Ucap basane majikan lanang majikan wadon sampun laksana. Ucap basane wis dibayar nyata. Wis dibayar nyata. Ucap janjine wis dibayar bukti. Sakian lagune ganti mualmi. Pengantin baru, Jin. Pengantin baru. Pengantin baru. Pengantin baru. Kak Rik, monggo langsung. Eh, ya duduk basa-basa, masuk basa-basa. Yo, kok basa-basa mau? Pengantin baru, Kak Rik. Bangga. Ya. Kone pengantene disaweri, ya. Ajak kelalen sindene disaweri ya Mimi Ina ya. Aja watir. Aja watir. Aja watir. Majikan sing paling eman. Manggami bokan garap joget diputeri pengantene muter-muter. Ini miti, ini miti. Sok baris lanang, baris wadon. Kanggo sedulure pengantin lanang. Muter-muter, muter-muter. Astaga. Ibu RT, toba. Pantes di sawah, wadon lanang di pelatin mama resina. Manis mesepe karoso mai kawe bunga. Kanggo mama ya Olis, sedulur kula sing paling eman. Sing dadi lanang bapa Wahab majikan, sumbinge kembang, kembang kembang Wijaya mama Resina. Nok Ina, majikan, majikan, dadi wadon Nok Ina, Nok Ina, majikan. Majikan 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 lanang bapa Wahab mama Rastina sing Toba, kagone sapa kini, saya ada mama ini.
anak incas sedulur dewe mameroh asal bapak mameroh ibu RT paling sayang mame Olis sedulur sing paling emang nangkone majikan mama rasina di majikan mama rasina si paling emang dene yen mlaku iringan pengantin baru seminggu beli bisa ku anggone mame Oli Pantes di sawah wadot lanang mama rasina di pengganti si pengganti Mamai Rohmat ibu RT sing paling sayang mamai asan sing paling emang mame Rohmat sing paling emang kanggone majikan mama Rasina sing paling emang mama Rasina sing paling Mame Rohmat Toba Ibu RT Tanggone Mama Rasina Tanggone Pina Majikan Mama Rasina sing paling emang atusan. Oh mau matur kesuhun Mama Rasina pengantin baru Mama Rasina Mame Rohmat salam kangen karo tamu pengantin baru seminggu beli bisa Mama Azan kelingan mani Mame Rohmat zaman ruga ditinggal priwet majikan terus muter terus opa kanggone majikan pengantinnya eling-eling pengantinnya sore masih diputer kanggone Mama Azan Mamai Asal sempat
alhamdulillah. Mimi Rasinah sampun. Oh, wis. Sepisan maning beli. Wis. Mogok. Blenger. Blenger buter-buter suwe. Buter-buter bae blenger ya wis. Pengantene digawa maning ning tempat maungu, mugi sing berkah selamat ya Mimi Inah. Sing gede milik rezekine mangga. Amin. Oh.